Wah!
sing bakal mengasihke. Jan, pamerno ning papan. Kuburku panas. Kuburku panas. Kuburku panas. Kuburku panas. Hey. Aku nang isor. Aku nang isor jatuh. Ugana. Tulung ugana ndak salah. Lah, iya. Iki lho. Sisah kiwo. Pak budasku protol nang kubur. Nang kubur digebuk malaikat gara-gara kulino korupsi Pak Bu. Dasku protol digebuk malaikat biyen kulino korupsi. Saiki aku ame minggat. Aku ame minggat Pak Bu. Ayo minggat. Aduh. Lorone ya. Aduh. Dasku ilangan deh. Ayo minggat, beneran ketemu malaikat.
Mbak Kuning dan Mbak Kumondi pemulaan ini pasar mulaan ini Mbak Kuning layak muangkel ini kan aja utanganku dibuatnya dia udut hei ojo lunga kowe Oh emang rame saiki kowe lunga kabeh ape tak gendong malah karek sitok malah ojo wedi aku kene ngarep kene kowe anakmu kang kene dong ayo gak muncul mentega ada berantal kabeh ini masa tak dilem le astaga ayo tani ada Lasih ketemu lagi Mas, iso aku mas, pegel, aboten sirah. Lelo, sotok, mandek, pegel aku mas, aboten sirah. Kowe ku ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muncul. Yang satu ini, saya Endang Sulastri. Alhamdulillah. Bengiki sowan nang desa Romanes dukuh muwung dek ramene mas rame no acara sedekah bumi bancai bumine ngono walat gas mas ya dukuh muwung ora ninggal Wahyu Manggala tetep Wahyu Manggala ya iya no jelas mula saka kuwi tak dongakno ae
warga wong kabeh sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala bumine dadi bumi subur makmur amin Allahumma masyarakatnya sehat kabeh amin Allahumma tak cilik-cilik pinter kabeh amin Allahumma alhamdulillah ngene ya seneng aku kompak ngono tak cilik kompak mas kancamu kabeh iya no ya ngene lho Dek wingi ditimbali nang kene ya Wahyu Manggala ketoprak saka desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati pimpinane Lek Mogol Lek Mogol oh carane nanggap ya Dek gampang mas langsung aja hubungi nomor di bawah sini bawah ndi Dek bawah sini lah mas loh layar kaca wah orang masuk langsung diwaca Dek bendo paham ngono mas iya gas 081 jas nomor Lek Mogol langsung ditelepon ketoprak Wahyu Manggala ngono mas aku njaluk sing horeg mas piye sing horeg dijenan iya mas langsung diuter di oh shit melotol
Yen tak rungokke saka njaba semune sliramu lagi ora rasa. Iki rasane perkara apa? Lah pripun to Kang Mas? Kula niku kapang sangat kalih panjenengan lho. Ora maidu. Mergo sliramu lan Kang Kakang iki bisa diarani teman tenan. Aku mung takon lawan apa sekirane sakjroning sliramu lan aku nemai urip bebrayan kang sifat hidup. Iki apa sing gawe seneng sakjroning atimu? Nggih, rumaos kula niku bunga sanget kok Kang Mas. Nanging panjenengan iku lho anggone tindak kok temu sanget mboten wonten kondul. Mergo akeh jejibahan-jejibahan sing kudu tak rampung. Ngerti yo? Wektu dina iki Praja Mataram bisa diarani durung tentrem. Mergo akeh dahuru-dahuru. Akeh pelalane para kawula sing saben dina mung gawe cengkah, sing gawe drah ana ing Praja Mataram. Mergo aku ki nampa prajurit. Kudu mbididaya piye carane supaya Praja Mataram iki ora bakal nemai beboyonan. Kok kados lantaran nanging menapa panjenengan menika anggene kewajibanipun sampun rampung. Yen rampung tenane dulu. Mergo kadaya susukan sajroning atiku. Mbok menawa aku ora bisa ninggal sliramu suwe kang mapan ana katemungan. Aku mung kuwatir yen mengko sliramu umpawu nganti badanmu gagarake sapa sing ngrasake lara ora mligi sliramu. Aku dhewe uga ngrasake lara. Mula sapa kuwi yaje panjang kaku lan panjang kaku saiki wis kelakon kuwi sepisan sliramu lawan aku kae nyambung katresnan saiki wis kelakon urip bebayang kan siswa jujuran terus tak janji aja nganti sliramu kepencut kelawan untuk lanang liya sing duwe derajat kang dhuwur sing duwe rupa kang luwih bagus ini bae aku Panjenengan menika boten sewu angkos Kang Mas. Kula tresna kaliyan panjenengan niku lahir batin. Boten wonten tiyang agung sanes. apa kabeh kandham wong suci blok sak dunya sampai berarti aku Sapa manis kaya Iki sumpahku, aku ora bakal kepencut kelawan wong wadon liya. Duh, Mas, kula niku seneng bunga sanget lho Kang Mas. Walang malam nyata. Oh,
tresnaku pindhane kaya geningan. Senajan to ora bisa disawang moto, nanging kae bisa dirasake. Sawangan wit-witan kae kang obat mabit. Mergo kasemplik angin kang gitu. Lah pindhane tresnaku kaya ngono kuwi. Kang tuan lawan sliramu. Apa saestu to Kang Mas? Untuk senajan tumung sak kedepe netra kebasan. Nanging wis gawe marung sak jroning ati. Rasa lumrah, rasa sayang. Sak jroning awak kebasan wis ilang. Lamun to aku wis ngerti encepe lambemu sing manis. Kula ugi kados ngaten kok Kang Mas. Ajeng mergo kadaya saka sliramu sak temah aku bisa nglakoni urip kang abot kaya ngono. Pangapuntenipun sakrawuh panjenengan kula mboten saged nyaosi menapa-menapa nanging emanipun anggenipun Gusti Patih tumugi wonten ing katemunggung menika mboten paring pekabaran langkung rumiyin wonten bab lan kawigatosan menapa alap-alap sadurunge aku njaluk ngapura perkawis menapa merga wong tuwa tumeka ana ing Taman Sari lagi wae kowe sah sinisian andung katresnan kelawan bojo. Mboten dados baya ngomong apa Gusti Patih. Jalaran menapa? Ngantos panjenengan keroyo-royo tumuju wonten ing katembungan tartamtu wonten bab ingkang mangkenipun badhe dipun adharaken mligi kagem kula. Mung ngelingake kelawan sliramu Perkawis menapa? merga alap-alap kalebu tumenggung utawa Senopati perang ana ing Mataram. Kados mekaten. Kudu bisa milah-milah bab negara lan kapribaden. Laik dadi ana kawuhanan Mataram lagi wae ana perang gedhe. Mataram nembe kemawon ke Taman Dahulu. Pancen bener. Lajeng kadang hati pemancat saking kadipaten pundi sak temah sampun wani munggih-munggih kawibawan Praja Mataram. Ora kadang adipati nanging mangertenono. Arikala semono sang Panembahan Senopati dawuh supaya aku tumeka ana ing Kemangiran. Merga Kemangiran ora nrimakake lamun to bumi mutian ana ing Kemangiran kajabut. Kepanggih kalian ngono boyo. Pancen Lajeng sak banjure kados pundi? puguh ora gelem sowan ana ing Kasutan Mataram. Satemah ndadekake perang gedhe Mataram lan Kemangiran. Dadosaken campuh perang. Emani prajurit ana ing Mataram padha kalah. Ngantos prajurit-prajurit Praja Mataram menika kasuran ing Mula saka kuwi sang Panembahan paring dawuh iki dina alap-alap kapiji minangka Senopati perang. nggih. Sarene kula menika ngrumaosi menawi kula salah satunggale nayaka praja wonten Praja Mataram. Menawi wonten kahanan-kahanan kados mekaten. Kula mboten badhe mbondo asta. Kula badhe nderekaken nentremaken praja wonten ing Mataram. Yen wis ana kesaguhan tumrap alap-alap, aku bakal
Ujuk atur ana sing sang Panembahan Senopati. Semoga nderekaken Gusti Pati. Kula Kangmas. Seliramu ora usah tak ambani maneh kabeh dawuh pangandikane Gusti Pati. Yen to Praja Mataram dina iki iso diarani truk-truk. Mergo saka matrap lan pindake Wonogaya sing kemanginan. Mula sawetara seliramu lan Kakang pisahan. Mergo aku ngugemi darman bekti pinangka prajurit ing Praja Mataram. Aku bakal maju ning tengah Laranggono. Wirat memalai negara nuju wonten ing kemanginan. Kados ngaten. Mangke yen sampun wonten kerampungan panjenengane nggih inggih Kangmas. Mula saka kijajen. Aja nganti kendang nyuwun marang Gusti Kang Ageng Jagat. Muga-muga lakuku ora nemeh boyo lan enggal-enggal untuk ati. Ingkang atos-atos nggih Kangmas. Karya Basuki. Ingkang atos-atos Kangmas. Mugi anggone Kangmas tumenggo ngalap-alap tidak wonten-wonten menapa-menapa. Kemangiran. Yen tok aku mlebu kaijinan mesti wae aku sorok nyoba. Wonogaya bakal tak sumbari supaya kae mentu saka desa Mangir. Ya Mangir. Aja lungguh cegang sira tumpang ongkang-ongkang. Yen kowe isih ngukui bumi Mangir, tabrakan iki tumenggong alap-alap saka Praja Mataram. Mangir mentu. Ajar kowe. Srawung lan tepung lawan aku. Iwan ugi. Ya iki prajurit saka Praja Mataram kang aran tumenggung alap-alap. Bali takon sapa kowe wong anyar? Israwongke uga jenengku Surati. Ya kelebu warangkane Kemangiran. Oh, dadi kowe kalebu kawula ana ing Kemangiran. Isya. Surati. Piye teman? Nganti aku sesumbar ana tepes iringe Kemangiran iki mung betek-beteke. Aku pengen tinemu kelawan Ki Ageng Mangir. Mergo jumbuh dawuh dalem. Sang Panembahan Senopati Bungi Mangir. Biyene sing Bumi Mutian bakal tik jabel pinangka andahan ana ing Praja Mataram dina iki. Mula saka kuwi aku njaluk liramu. Perkara iki wae ora usah melu cawe-cawe. Cukup aku lan Ki Ageng Mangir sing pengen mungkasi lan pengen sapetemur. Mergo iki kudu tak rembug supaya gamblang perkarane iki. Itu menggo ngalap-alap rupokno kuping. Sumpahe ngatiku. Urip patiku tak abdikake ana ing bumi Kemangiran. Lamun to kowe wektu dina iki wani gawe geger ana ing Kemangiran, adepane iki aku Surati. Surati. Mbok omawas. Atase kowe iki mung wadon. Beda kelawan aku jero wong lanang apa meneh aku uga kalebu nayaka praja ning Praja Mataram. Yen kowe dadi palangku, apa ya mengkone kelakon? Aku lan kowe gendut. Siji lan sijine yen nganti gelut mesti bakal tatu. Saya-saya mengko ana sing nemehi bebaya. Mula saka kuwi Surati, tak jaluk kowe ora usah melu-melu lan aja cantuk lawung perkara iki. Tumenggo ngalap-alap. Kowe ngino karo aku dupe aku jejering wanita. Nanging ning kene aku wanita ning prajurit. Yen to mung ngadepi kowe badan sak jaba, aku ora bakal mundur. Nanging peperangan iki ora tak bacotake. Sakwise aku weruh pasuryanmu sing bagus, kulitmu sing kuning nemu giring, gedhe dhuwur, kadudut rasane atiku.
Berarti Piye temen kok? iki edan kok iki. Lho kok edan? Piye wis lumrah to? Ning ngarep. Wong wadon seneng wong lanang. Iya pancen lumrah. Nanging kandhamu ning ngarep jare kowe senopati. Ana ing Desa Wangit. Bener. Aku senopati ana ing Praja Mataram. Sing jenenge senopati mesti duweni kewajiban lan sumpah sowan-sowan yen kowe pengen mbalui bumi Mangir. Tan bedane aku go mbalui Praja Mataram. Ayo, saiki dibacutke welan aku gegelutan. Endi mengko sing tak? Iki tak bacutno perang ning ora perang Adijata, ning perang Asmara. Gelem ya? Aku pek bojo aku dhewe prawan temen go ngalap-alap. Senajan to kowe isih prawan. Wis wani nembung wong lanang ngono santai dalan. Kowe tan bedane kaya dene wong wadon sing mapan ana ing pakuan. Kowe ra yo isih Joko ta? Kleru. Kleru piye? Aku wis duwe bojo. Lah dalan. Kowe wis duwe bojo. Pancen kasunyatane aku duwe bojo. Ya wis ora apa-apa. Aku kok kaya yo sanggup. Aku ora aku gelem. Dong aku ora gelem. Wong kok baguse kaya ngono dane ya dadi bojo. Ora usah ngalem bono. Aku wis wareg di alam bono bojo. Aku dadi bojomu sumpah. Sedina sewengi aku ora nganggo kathok. Ngopo kuwi? Udo. Ora. Jas tenan. Lah dalan. Wadon koyo ngono. Lep ya. Wis to. Ora usah ngemis-ngemis katresnan. Kene apa? Kanyaten aku ora duweni rasa tresna kelawan kowe. Mergo aku ngugemi lawan sumpah lan janji. Nalika aku urip bebarengan kelawan kowe. Apa lapo, ha? Gandrung ah. Pamer swara. Swaraku lho sing glorok-glorok kaya ngene. Manismu kamu jiwa. Apik ya. Wong wedok kok pipit memesi ngene. Gelem ta ora? Sepisan emoh aku ya tetep emoh. Dirayu wong ayu kok emoh. Ora maido yen to ayu pancen ayu. Nanging aku ora seneng. Aku ngugemi sumpah prajurit kowe musuh aku musuh. Aku ki wedi karo kowe. Apa wedi kok tak warai kiku. Kikuk. Hartamu tak turuti. Ora sah dituruti lah, wong aku emoh. Adane maktis ora krasa kok piye. Abune ca, wangine ca. Tiu. Wis ora usah dibacutke. Iki maksudnya apa jodohku? Abang sithik kok nggo ngalap-alap. Ora butuh. Angele yo. Kowe iki lho, Kene. tak rasa-rasake kuwi kaya pitik memet. Aku babone, kowe jagone. Adakane yen pitik kae. Sing ngoyak iki jagone ora babone, iki beda ora kowe. Kowe malah ngoyak-ngoyak sing lanang. Lah
wis kadung kudu ngendok. Kok jadi pengen ngendok? Hah? Pengen ngendok? Iya. Ngendok ora apa-apa ning aja karo aku. Aku tak karo sudi. sapa? Liyane wae. Cintaku wis kadung kanggo kowe. Ayo kalau Batak. Ora ana. iso sobek. Ora sobek. Rina wengi jamuane gandrung wong lanang. Ewo semono ora ana sing nampa. Kok sobek temen kowe, Nduk. Surati. Nggih. Saiki perkara iki kasuwak. Lho. Yen kowe ngukui pinangka wong-wong mangil. Aku uga bakal ngugemi sumpah prajurit Praja Mataram. Yen kowe ora gelem suminggir saka pangarepanku, aja luputke aku. Lamun to mengko cilik siset kulitku, gedhe ceklek balungmu, saya-saya. Mengko kowe nemahe prayala utawa mati ana ing tengah rarangga. Jebul kowe ora kena tak eman temenggo ngalap-alap. Kowe tawani enak lan kepenak ora usah bayar. Mung buteke kowe dadi bojoku wae isih moh. Aku wong wadon wis kok wirang-wirangke. Teges penak kok pilih loro. Yen ngono ora ana gunane aku ngeman karo kowe. Dino iki kowe kudu tak sernakke ana ing jagat. Yen pancen kowe duweni jimat kepatran Jaya Kawijaya, ora usah ginake atuse balung uga nete kulit. Surati. Ayo, yen pancen kowe sing pinunjuk ana ing desa Mangil, ning papan kene apa sing kok duweni kebasan? Samakke ning dadaku. Ora bakal tak enggal, tetep tak tadai. Oh, ora sakno. Surati mbok padoni. Lah yen trimo ngadepi kowe temenggo ngalap-alap aku ora bakal wedi. Rasakno kowe mati juga padepane lemah. Rene enak-enak kok. Wis, paturane asal iki ageng kemahiran yen to Mataram rubuh saka tanganmu. Ya Jung Prameswar. Sikates Derek tinanggil ing pendopo apa pakaryane wis rampung. Nyatanipun sedaya kala sampun boten wonten ingkang ujian. Namung sembah kula kemawon dikunjuk. Iya. Ndak tampa ora liwat puja pangestunipun Kakang Tampan. Sanget angkin kula mundi mugi dados jimat ingkang gandul. Sawetara penake nggih Nistakaken Kang. marang sira
Iki ana patih sing ora anu. Lan iki kula Kanjeng. Sawise satata gunira hukum. Sak nyerang rasane penggal. Daya-daya kepengin keprungu pekabaran. Nalika sira ndak utus lumarep ana ing Kemangiran. Kepareng matur lepat usih pangapunten. Sedaya dawuh panjenengan rikala semanten sampun kula estah. Sampun kelampan kula tumuju wonten ing Kemangiran. Boten sowanipun Ki Ageng Mangir menika sampun dipun kemong. Boten trimah bab kajabelipun bumi mutian wonten ing Kemangiran. Ya. Nganaken pasukayan imanipun sedaya prajurit wonten ing Mataram kula nduraken. Nah, pangapunten dalem saderengipun. Ya, kepiye? Boten ateges kula dhisik kersa panjenengan boten nanging kula nyaraya kalian temenggung alap-alap supados derek-derek nentremaken Praja Mataram. Temenggung alap-alap. Lho iki sang Panembahan Senopati. Banjur wusanane kepiye? Tan bentenipun kula sang Panembahan Senopati. Sak sampunipun kula dipun pitaya kalian Gusti Patih supados kepanggih kalian Ki Ageng Mangir Wonoboyo. Nanging saderengipun kula kepanggih kalian Ki Ageng Mangir. Kula dipun papak piranganipun para bebau-bebau lan kaneman saking Kemangiran. Ya. Sedaya sampun kula andharaken menawi niat kula badhe kepanggih kalian Ki Ageng Mangir. Nanging dipun pambeng dadosaken sulaya sulayan rembak. Malah kaporo ugi dadosaken campur perang. Wondene anggenipun ngadani peperangan kala wau para kaneman-kanepan ingkang mapan wonten Kemangiran menika ampyak awur-awur sinuwun. Pramila prajurit Mataram kapeksa unduraken. Kula ngeman mengenawi mangkenipun tambahipun pangorbanan tumrap prajurit-prajurit wonten ing Praja Mataram. Dadi sira kabeh ora entuk gawe. Yen kaya ngono cetha. Ki Ageng Mangir Wonoboyo madonake kelawan panjenenganku. Kanthi kuwi sawetara panjenenganku titip Praja Mataram. Aku pribadi kan bakal jumakan Juru Gebeng Panembahan. yen menapa mampeng dateng lampah kula badhe tumuju wonten ing Kemangiran. Iya. Ndak aturi saleh. Luwih. Ing sira dinjot saka palungan. Ing ujug bakal pancing ana ing palagan ngadepi kelawan wong-wong saka ing Kemangiran. Leres Wajuru. Gebeng Panembahan. Wajuru kados pundi? Sira iki sawijining punggawaning praja Tora. Ndak ibaratake taksaka ki gedhe. Bebasan durung wae ngobahake silahe isih ngobetake petise. Iki bebasan wis nggorekake jagat. Lho yen sira sawijining pangarsa negara ing Mataram bakal maju ing palagan ngadepi Ki Ageng Mangir. Iki nempuh bebasan menang ora bakal kondang. Yen slira dalem kalah iki bakal saya ndedet. Kenging menapa Wajuru saged paring dawuh ingkang kados ngaten? Ya. Jeneng wong perang ki yen ora kalah ya mesti menang. Lah ning kalungguhan iki Praja Mataram iki kalah. Ora kuwawa nayakan praja ngadepi wong-wong ing Kemangiran. Jeneng wong perang kuwi 1000 cara. Lajeng mawi cara kados pundi nyatanipun sedaya para senopati anu-anung Praja Mataram tan monggo kuya mengsah tiyang-tiyang saking Kemangiran. Mula saka Gebeng Panembahan Senopati. Wajuru kados pundi?
yen kalah okole kudu gunakake akal. Senajan Mataram iki kalah mengko bisane menang kudu dijojo. Sarene Wajuru mertani paring dawuh ingkang kados kathah. Sakmangke kula nyuwun dawuhipun Wajuru mertani. Pamrayoga kados pundi murih kula saged nelokaken Ki Ageng mangke. Iya. Pancen yen diadepi perang kanthi sarana apa mbok menawa Mataram ora bakal bisa menang lawan Ki Ageng Mangir saandhane jalaran apa Ki Ageng Mangir iki uga ndarbeni piandel kang ampuh banget. Ora liya Kyai Tumbak Baru Trinting. Senajan ing Praja Mataram ndarbeni Kyai Sengkelat utawa Tumbak Kyai Pleret. Nanging yen dibobot timbangake iki mbok menawa tetep kalah. Prabawane kelawan Tumbak Kyai Baru Trinting. Mula iki kudu nganggo cara Lajeng mawi margi kados pundi Wajur? Mataram bisa menang. Nanging kanthi nganggo cara. Ing kene aku bakal nyuwun ngampil lawan putra Slira Dalem. Mas Putu Pembayun. Anak kula Pembayun. Lajeng kersanipun Wajuru mertani Pembayun badhe pun metapaken. Nah, kula pilih dhateng Pembayun piyambakipun mangke ingkang saged nentremake oning Praja Mataram. Iki ora ndak utus kanthi sarana perang adu atosing dalem kandheng kulit. Ya mung wae putra Slira Dalem Pembayun mengko bakal ndak utus supaya tumindak nista ing utama. Pangeran Wajur. Anak kula Pembayun menika lare ingkang taksih timur. Kawujudan pawestri. Lajeng menawi kersanipun Wajuru kados ngaten, menapa mentala ing atasipun kula tiyang sepuh nyawang dhateng anak kula Pembayun. Nggih, menawi anak kula Pembayun saged slamet wonten ing kemangiran, menawi boten sinten ingkang kejalan. Kabeh mau aku sing bakal gawe liko donya. Aja nganti Slira Dalem ndarbeni rasa was lan kuwatir. Yen mengko cilik ana besetting uriting putramu si Pembayun gedine puplek dalem nganti tumekaning pati. Aja sapa-sapa sing mbok tutup kejabamu. Kepiye, Dik? Mungguh pamrayogane Wajuru mertani kaya ngono awake dhewe kudu ngorbanake putramu Pembayun. Kang Mas Panensi. Raosipun wanang ugi boten lila jalaran menapa. Putra namung setunggal. Dipun majuaken wonten tengahipun Arambana sinaosa boten maju wonten sak tengahipun palagan. Sedaya kala kanthi katentreman wonten ing praja Mataram. Kula namung sumarah dumateng panjenengan kula manut. Ya, Wajuru. Ing mriki kula badhe menawi dumateng panjenengan. Kula titip kalian putra kula pun Pembayun. Ampun ngantos wonten menapa menapanipun kalian putra kula. Jalaran putra namung setunggal. Mengko aku sing bakal tanggung jawab. menawi kados ngaten Wajuru. Kula piyambak boten sagah utawi boten mentala paring dawuh kalian anak kula Pembayun. Pramila
sedaya kula borongaken dhateng Bikawa Juru Mertani. Yen pancen wis ana kepareng kersa dalem jeping panembahan. Opo aku dinilai bakal tumuju taman sana ketemu lawan Mas Dudu pembantu. Menawi menika pancen saranganipun monggo. Kula Juru Mertani kula aturi tindak wonten taman sana. Ojo dikangelan. Sisa-sisane prajurit ing Mataram tintantu gaman kabeh gawanen ana ing Panti Usada. Kang Sunan